cocok ngawe-ngawe rajogane becik bali wae dene sesuk-esuk lumayan nyambut gawe ayo Mas Andan sini ayo sini ayo ayo sini lera banyune segoro angin numpak perahu layar ing dina minggu ing pariwisata lanjut Mas Anda alon rahune wetana yuk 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 banyu menawa ora jemput-jemput karo mesan guyu nilangake rasa lunah lesu adik jawil deh jebul wis sore wing kalopo kakon ngawe-ngawe prayogane becik-becik wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe yang